Duh nijih para kata kesenuh beliau kakak dalam tidak satu kini matang mereka kebarakan gening para kata putra kebarakan budok ipang jajah pun nantai nong kesak kebarat ikan samun pemadewan nyarso majinakan sami katus petiki perahipun bila kita samargo ngaturakan sugeng minara sugeng meresani ngatas titipun adipun pagi darat lalu nge kata lupin kita samargo nyewun dungo pangestu. Mugi agen pendiring para kadang putra ngatur pangripur ingkang saged pinanggih rahayu kalis saking sabdikala. Ing pasono para tantama raga sabaya putra lumaksana makita ing baris. Bayak, bayak siap. Siaga. Batin
sak tenane pengin kondo kupus godhog gedhang ajak pincuk saiki wis ra kelingan piite mriki garing mbok apusi apaku yo ngati garing kelaras godhog gedhang sing tak gages saiki wis ra kelingan tiwas katiwasan melu nandur tresno aku ra keduman kelaras godhog gedhang sing tak gages saiki wis ra kelingan disekecake bu tiwas ketiwasan melu nandur tresno aku ra ketuman Rogo Samboyo putra sesat ini ngerosok sak gondos, sak rosok sak jiwa, sak rogo kales saking sambikol Rogo Samboyo putra Thank you.
Rasa
nono nganti sak baliku ya Kang Mas. Sinimpal kangane tresno. Takal tak buktike yang aku akal bali. Terima kasih.
Oh,
wong setahun bujul sangang puluh songo e. Rokok Saboyo Putra.